Wah. Es. Luput. Iki haluka pripun? Agak napa? Akang, tembakan kula luput. Oh, lha pinten nembake? Kula papat songo. Papat semua. Cedak nih. Mun cedak niku mungkin dalu baleni meleh. Wah, cedak karo sing ngono Mas. Lah nggih cedak. Cedak rumuke. Wah, tes. Tung, ayo balik Tung. Mas, pun Mas, kula itu Mas. Niki teh gorengane 3. Terus karo karake 3. Sundukane 1, baceme 1. Mau apa nih mau? Oh iya segone 2 Mas. Alah wis gowonen Mas, wong catetan sing wingi yo jek kebak. Oh ya ngerti wae lah. Ya wis ya, matur nuwun. Kuwi catetane dilaminating, mengko yen rusak aku ora bayar lho. Tenang, warisanku sesuk kuwi cair. Dadi aku sok tangan warisan. Oke ya Mas, suwun lho Mas. Ah, sekali. Tahunnya jine Mas. Oke, suwun. Wah. Mas, aku yo melu dicatet ya Mas ya. Koncoku yo nyatet. Matur nuwun. Alah, ora danang, ora tatung, aben rene urutan. Wes.